Piro iki? Gak ngero. Nek sampe sampe bedhe yakin tok 2 juta. Ora sampe bedhe langsung tak buka iki. Aku orang Lomboni iki. Piro 100? Masa lurah sido mulya wae 100 lha ngisin-isino temen to. Wah, sorry ya. Sorry ya. Piro? 500. Aduh wis ora usah terlalu anu. Enggak, saya hitung kembali ya, jajal bojoku lek aweh karo wong lanang iki nganu gak nek wong bukti biasanya ya coba hitung nggih, saksikan nggih. Nggih. Nah. Hitung dhewe. Mbok dikira anu. Pira kuwi? Tambahi meneh pra. Pira jumlahe? Nek iso bedhe sinang dompet iki tak kek kabeh. Lah aku kurang piye to? Tenan iki. Pira? Tapi nek ora sembedhe ya ora tekeki. Itu. Pira? Ora mungkin ana sing ngerti. Apa ya mungkin ana dompet ngene iki Pak iso 3 juta ya gak mungkin to. Pira? Pira? Wis ora iso bedhe. Jane ya padha wae 1 juta. Oh alah ya wis kono ya. Kanggo nyawer meneh karo kanca-kancamu duit entek iki kok. Oke, nyuwun mapunten iki Mas Gio. Kula mboten saged bantu napa-napa. Niki kula nyuwun dumateng para perangkat mangke nggih bantu aja mung cengar-cengir nggih. Jenengan bantu Mas Gio nggih bantu jenengan udah bantu. Gitu. Aja kok seneng nyanyi-nyanyi duite toke Pak Samim. Nggih pun matur mawon nggih. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pasuke Jogja pasuke Jogja Bondowoso Kondoreyo Kon sekali Kondoreyo Kon sekali Kon sekali Kon sekali Campur
sekarang papan dulu paku sekarang malapan dulu kereta sekarang pengantin dulu punyaku sekarang bukan dulu punyaku sekarang bukan dulu punyaku dulu cintaku sekarang pengantin sutra melontor toko sutra melontor balai anake kone ciptane durung rapi wis durung campur durung rapi wis durung campur mula bukane wong tuane dulu punya aku dulu kereta sekarang pengantin dulu punya aku